Yo. Monggo yo. Monggo sinarengan Prima Suara Campur Sari. Pimpinan Mas Jumati Ambon, Pak Sandi Putra Sragen. Kukur kirono. Pak Sukidi. Pak. Yang gatel soalnya. Pak, aku gatel. Nek meneng ae aku gatel. Pak, kula bingung. Pak Sukidi kula bingung. Terus aku ini yang sapa? Nah, nek jenengan bingung aku luwih bingung. Terus iki sapa? Mama Ela ning kono, Mama Nisa, terus sinten? Sapa coba? Nah, lah terus iki berarti jenengan wae nek ono sing hae. Terus lagune napa? Wis ngono wae. Jenengan sik sing hae terus bablaske napa? Wis kudu iki wis ora apa-apa wis. Mengko le rasan-rasan ning mburi. Engko di WA, Mama Ela, Ma pacarku neng kene Ma. Lagune napa Pak Sukidi? Kangene ngati bablase. Hak ene sik no. Hak ene sik. Iya no, genah no. Aku iki gatel kok. Gampang gatel aku. Mas bablase kangene ngati. Sepiro iki? Panyuwun kumring siramu monggo Pak Paidi sedaya kepada duet ayo pamit
susah kangen sliramu Reno kita ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari amung sira sing bisa Iki pacarku rung teko, Mas. piye-piye Pacarku rung teko. ya di WA di Sherlock to ya Wis tak Sherlock gak teko-teko ya lho. sing akurat Sherlock-e 200 meter ora tekan Mama monggo. lagune apa, Mas? Ya monggo Ah, kelamaan, Mah. Keburu bubar ini cuma sampai jam 2, Mah. pinter ya luwes Apa? Oh, ronggeng gunung, Mas, ya. Oh. Ronggeng gunung, sayang. oke Ronggeng oke. gunung, Mas Rakim. Ojo sembalang wong monggo para tamu undangan kebarang ramu
Pak Sukidi matur nuwun. Diatur ki monggo Prima Suara kepareng dibeteraken semonggo. J kunjuk keluarga besar Sragen. Dodahar iki Mas Dado. Siap, masih jam makan Mbak Iis nggih. Jam-jam sibuk ini kayaknya. Betul sekali. Mangke dan juga keluarga besar saking Wonosobo Mbak Iis. Keluarga besar Wonosobo. Wau sampun kepareng Besan sasmita. Dari Besan iki nggih. Kadose nggih tentunipun Monggo ingkang tamtu nyawiji. nyawiji mangke. Sumangga. Pringkening dadi saksi. Prima suara
ya kira-kira ora ndek kenalan to sampean iki lho. Wah kabeh tak kenali. Aku lho wong anyar lho iki lho. Padha ora apa-apa wis sayuk. Padha. Iki Panitia. magang iki ya ning Primaswara ya. Iya Mbak, Ya. niki Kowe mula golek orono. ora apa-apa mangke ingkang wonten badhe dana swanten mangke saking nggih mangke Bapak Suyatno Aris nggih kepareng mangke Disiapkan. badhe dana swanten. Yuk ditelaske monggo. Dadi sasi. Matur sembah nuwun Mbak Iis. Iki piye? Nek iki kurang ajar. Kayak nek semu Pak Kali Tris. dahar. Ben. Men. Segera nalikane kowe ninggal ki aku. Yes, Willy. Brebes milih rasane ana jandaku. Pengen mangan rasane saya ora doyan. Pengen ngombe rasane mandek ning gulu. Wong bagus kembangi jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasane. Pak Aris pundi niki? Godhong telo iso kena tanggung. Mana Mas Ambon? Kasihmu sajroning dada. Tangismu himulan esmu Rinawan kang gawe kangen hatiku Tak lali-lali malah saya malelo Tak enteni malah katon ning mata Kaya ngene kok kita Primaswara Campur Sari Makarya sesarengan kalih audio sound system apa iki, Duk? JABS ABS. Ya, sak jose. Live streamingnya Cerah Foto Cisanto. Nggih nyuwun pangapunten. Niki pamudhut saking biyen pun sinten? Mama Ella. Luar biasa. Halo, iki lho, tersangkane iki lho. Ayo ngene joget Mama Ella. Iki pacarku. Pelanggaran HAM. Nalikane kowe ninggal ke aku Brebes milih Allah netes ning pipiku Pengen mangan rasane kaya ora doyan Pengen ngombe rasane medhot ning gulu Wong bagus kembangi jiwa ragaku. Monggo Mama Ella. Kok diaturke kangen semu nggih. Rasane pikirku godhong tela iso kena tak ketemu.
semulan guyumu rinawangi kang gawe kangen atiku gak lali-lali malah saya malelo siap tak edan nitek malah sabane ngamoto lega nduk Ibon. lega ya Lega, Iya. alhamdulillah. Terus. Sehingga kepada keluarga besar Bapak Gusnan requestnya lagu apa nduk? Requestnya Bapak Gusnan sekalian Ibu Lugini Pak Kusnan sekalian Ibu. lagunya apa? Dereng kalau mau. Sugeng rawuh teman-teman menyambut para tamu kakung semua putri sugeng anggrahapi daharan saha unjukan kangkung ingkang sampun sumekta ngarsa panjenengan sami. Kurang apa ya nduk ya? Iki dadi wanita. Kurang ayu. Kurang apa? Aku iki nggonku tresno. Ning nyatane. Monggo dhumateng pripun para pandemen campur sari panitia ingkang badhe nderek joget suka parisuka senang kali campur sari Prima Suara ditambani pribadi ora bisa tak gedhe weruh sliramu jejer mas Dimas gak ngaruh andem tresno medhot kaline asmara lali aku nyanding wanita liya sik wis milih babaris monggo babaris aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone labale wis milih pilih aku apa Mas Dimas jenengan wis milih dadi bojoku apa bojone bola balik gawe gelaning rasa rasa tresno sliramu rabi sanjogo aku yang gelane wae kok nduk tek kencana katon wingko biasanya digarap tayung betul kurang apa aku iki dadi kurang dhuwur nduk kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu marani ati tatu ati tatu
iki ora bisa tak kecete yen tau weruh sliramu jejer obani Bani wis karo tresno medhot taline ngasmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milio tresno aku apa bojomu bojoku to setia wis milio dadi bojoku apa bojone bali monggo Mas Baidi pasukan batik ning rasa rasa tresno ora bisa ditambahno wis milio pilih aku apa dheweke dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone kula bali jogawe gelaning rasa tresno tresno sliramu ora bisa jaga sesuwun mugi yo paringo eling eling Dek eling marang keluarga tansah sumande ayam tentrem pangajap rino lan wangi bola bali jogawe larat ning ati monggo sugeng rawuh teman-teman Mas Bani ugi Mas Basuki nggih sarombongan saking Poris nayup Nduk nayup lebokno Nduk Mas Bani siap monggo Bani wonten ibuke monggo lho Pak pun biasa nggih tresnanku beteke nderek ngregengaken acaranipun penyebut Bapak Sunah monggo Bani karo jumeneng mula aku yang ngimbangi tuhut tresno sarata yati tresnoku yo ora kanggo teki ora kanggo teki lho nanging sak tulus sing ati saiki wis lames wae katon yen wis ora gape sak solae mung tansah piye kepiye piye ya Nduk ya Lah kudune ya diteruske no Pak. Iya. Dadi rasah bingung. rodok piye ngono iki ya sabar nggih Mbane nggih lara labu nanging yeki tanpa guna pancen sliramu wis urip tresno
akhirnya digarap seraginan monggo. Sisanya untuk nyimpen Bapak Bani nggih. Prima suara. Baksa Bapak Bani. Nyokek yuk, nyokek yuk, nyokek yuk. Masuk. Katres Katres saremu pancen asih. Mula aku yo ngimbangi tugu tresno sarataya tresno kuyo iki kanggo teki lho teki anake sak jerone ati. Om Bani dibablaskan apa niki? Sar. Sing rada greget. Pripun bingung? Jane penak kono ning ngarep kono lho Pak ya. Mapak sinden, nggih mengke tak ajaro Mbak Teki pokoke. Om Bani pokoknya sing klasik-klasik ya. Ayo tuh serak mambu ditutup. Nanging yakti tanpa guna. Mapak sinden. Sonon katon ika. Dikolani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat lunga sak temune nduk diparani ngoyo-ngoyo jarene kok wis teko kono. Monggo dimatur jemput para tamu kakung sebuah putri gue pilih bagian dari nawolo kentun-kentun atensi serwo sarwo pandang wanis trimo wulung seprene wae duka kamu muse trimo urung seprene wae
mboten napa-napa. Om Bani. Asik. Monggo Bani. Mas Bani. Sik, sik. Om Bani. Ayo teki. Pripun? Pripun Pak Kris? Om Bani mawi lodhe Om Bani badhe salah asik Saged mawon Mas, pancen kula tasih longgar. Cek longgaran udah awakmu. Niki jalangan boten bladekan. Nanging pripun mangke kula mangkate dipun pak ayo budal dhewe lah kula oh wis tak tanggap kok kon jemput gojek dhewe mosok yo gojek mawe purun mbok aku lopak sisan saged mawon Mas waton rame Oh, Bani. dalan ampun kuatir penatian tiang kebiongan Pripun? mas tris iki Nah. ora nate sebrang sik mangke riyen Mas ampun lali panjer Iya, kepeksa njaluki panjer. piro Mas Dimas, penyanyine piye? kaline ayo bener kuatir piroto panjeran ayo kene sing apa iso mapak oh siap luar biasa nggih mas-masan dok monggo Bani sik sik Mbak Yu Teki Pripun? Opo pareng kula taken Takon Duk Pripun? Niki salanane pinten angge derek malam minggu Malam minggu niki. nopo taksih lodeh Longgar Pak longgar Kris. mawi lodeh Pak Bani badhe Saged mawon wulan niki tasih longgar wulan niki jalangan boten bladengan nanging pripun mangke kula mangkate dipun bapak dipun papak budal dhewe ya Om Bani ya budal dhewe monggo Bu Haji mawe purun mbak kula papak sisa matur sanuwun dengan Bu Haji saged mawon Mas waton rame kok dalan ampun kuatir nadyan tiang grandongan grandongan Mas Tris iki nduk ora nate sembrang mangke riyen Mas ampun lali panjere piro-piro waton ono taline Mas Bani ampun kuatir nggih Piroto bayarane sing penting heeh bisa
ngudang Ngudang anak. anak.